Ya Allah, ya Allah. Duit karo sakmene rek. Oleh apa iki? Piro iki rek? 100, 100, 200, 300, tambah 500, 500, 5, 6, 700, 800 ya, 800, 800, ditambah ongko nak dompet 500 siji. Wis cukup iki gawe andok. Bos, karo kan duwe kerja apa? Kerja ya nyolong. Dibuka dompet isine duit ngene iki, dik biyen. Ya Allah, ya Allah. Nelong sore iki rek. Ngapa gue cacat nang gunung? Kok rene merengut ae? Kayak mbok apa iki? Mbok dompet e. Saya tak baranane. Apa gue cak? Dompet e wae sik. Gajian iki. Ini kan mari kerja sih. Ya kaya duit biyen le. Sepanjang ngene duwike gak gajian. Kok dombian lo? Ya duwe aja. Ya duwike. Ya apa ya? Ya Allah, lugur barang rek. Si, kono mari mangan ah, Mang. Mangan apa kon, Mang? Terus mari mau nak dapur. Apa reca-reca biawuk mau sing jare pean mau. Ya ikut tak pangan nak dapur. Ayo tak badhe isik sadurunge iki tak ke duit 200 tambah 200 piro ayo. Empret. Empret ya habis kon kumpres kon. Goblok empret. Kali ono. Sama ini tok. Aja saya omong-omongan di ya apa sih lebih kerja tak saya lu nang kene. Ya apa ini kerjane? Kerjane ono wis oleh aku. Ya apa kerjane? Kerjane kaya melayu-melayu. Ya, melayu-melayu. Kerjane. Kok melayu lo? Mbok pokoke melayu-melayu pokoke. Tapi halal kan ya? Halal. Tapi kok kurang kajian Ya lo? gorong sih kan gorong saulan jan. Gorong saulan. Ya apa kowe gajian wong dik tas mlebu. Kebeke tang kok langsung mlebu langsung Ya gajian. gorong, gak ono ngono ku ceritane. Dek sakmene wis tak jajan yo. Ya wis kan dolen Tak ngono. dolen ambek ucup yo. Ya. Semoga mene adikku Jojo mene kerjane lancar, rezekine lancar iso bangakno aku mene cek kaya aku gedene ngene iki. Ampun rek. Ngene sih. Ngomong kok iki aku. Apung yo nandi. Dolen sanino menene gak dolen mesti senengane. Kok iki rek bisa tentangane pisan. Amun nek lagi ya gelem paling. Mosok iko kene gak melok ndaki mek golongane pecah ya tak bagong. Tak beranane. Lho. Diparan damel bae. Lho bon, damel bon ya opo. Apa sih Bri? Kok ngaget-ngaget wong ae gak arep mlebu aku. Mbok iki dikok barang. Kenapa sih Bri? Ana bisnis ta? Lah bisnis iku ngomong rene. Selain bisnis wis gak atik, aku tak munggah maneh. Munggah. Wis kon iku bisnis nang ngene iku. Pokoke kon kudu gelem iki seru sale. Cek kene duwe pengalaman nak kono. Apa sih? Yo ayo wis tak turuti. Ono ae kon niku. Apa sih iki? Iki lowongan kerja. Ono lho yang kerja gawe disak kerja sing ngono, goblok ae. Ayo ngono ae. Wis gak ngono. Aneh-aneh kene iki ngono tak Iki lho. gawe kabeh blenger. Nekes sih. Cek. 2008 saya ben aku 3.500 sosok 500. Oh, Nekes sih kok kan ben ngamen terus kok kadang ngono. Ya iya, nak gunung ku ngamen soalnya ke wong enggak mudene. Goblok kok ngamen iki nang ngamut nak pos. Iya sih, nak lek apa sing dalan lurus tok lho. Apa sih jenenge? Kon ben- Letter. Yo letter WA aku ben. Oh.
api ngene-ngene, dalane gak lurus ngene, belok kabeh ngene. Berarti kan gak gelem lan. Gak gelem mau wis, blenger aku bosen. Apa no tak cak gak metu. Gak metu arek iku mbok apa cegon balik ndase. Wis gak usah ngene-ngene wis bakne lho lah. Oh, cak. Ala aku wis bisnis ayo. Nandi. Salah, penting iki. Kamar sana nih bon sumpah. Tak iki seneng campur nyawa titik. Nak gunung kan lo. Yo tidak gonong ki kok iso Iya. nyekor. Iya ayo wis. Enak rek. Mendung-mendung ini iki. Ini hilir-hilir. Andi yo bejo yo. Sana anu. Nang pos. Nyoba sih tak waranane. Loh. Nang di sandalku siji nih. Nang di sandal iki. Nang ngene. Ketok harus centel lo gini ya mbak buku. Oh no. Bu, bu, jangan aku nanti bu. Baru pencing itu. Nanti wong gak jawab. Jadi turu, yang ini turu, mendung. Nanti si sandal ini. Masih nak jeruwe besi gini ya. Gak cukup. Gini. Nah, siapa ngerti tembok iki ru. Kali nih ngarep sama aku. Mbak, ru sandalku ah. Mbak. Gak mampu deh, meneng ae. Yo cangkem dak gak kon niku. Andi si sandal iki tembok iki takoni meneng ae. Ono kena dijak omongan tak gak sih, Mbok. Oh niku. Aduh. Toro e. Ono bales. Oh niku. Ya apa? Nang di sandal iki. Tembok gak kena dijak omong. Loh. Yo iki sandalku. Oh lu yo gak ngomong, aku ket mau ngomong nang di sandalku gak noleh ta. Ngomong besik-besik ngono, gak ngomong. Nang kene sapa ya sing ndelek ya? Wis ono wong. Iki koyo godhong iki maling mobil dhewe. Sik, aku kate nandi mau yo. Oh. Orang ini bejo sih, orang ini. Oh, nak bejo. Andi arek yo. Oh, nak kono si ae ngabari. Kau ono. Kau ono si lali aku. Kudu ngabari dhisik. Bateraiku mantap ih. Oh, bateraiku mantap. Bateraiku 6 kok mantap. Halo. Dima, Cong. Oh iya. Si Dewi. Ya wis. Yo, gampang. OTW iki lho. Kene kuno telepon. Wah. Yo. Oh iki ya bejo. Tekan di konco. Kemang biasa. Ngayo lapo biasa iku aku karo. Dikongkon ibuku. Oh, dikongkon nak kira lapo. Nandi ngono, ceng. Ngandi enak ngene. Warkopan ah. Waduh, warkopan. Aku dijak separ iki. Baterai kontek lho. Karo piro iki? Separ ml isian. Kalau ono baterai gas ae ngompong aku. Yo cesen. Kalau CS sih aku males muli. Terus ya apa? Yo ngene carane. Ya Jaluk bateraimu. Ya apa? Duh, iso baterai dilebokno ngene nak kene nang kene. Baterai aku telepon aku ngono. Kene TF baterai. Dijoli bateraimu. Lho, TF baterai ngene. Oh alah, ya apa. Kanakno. Terus. Terus. Iya. Ya ono. Oh, gak sesuai ngene berarti. Soalnya aku larang Oh iya. Kesetrum. Ya. Gorong, si biro, si oleh pitu. Loh, kesetrum itu paling tanganmu paling Apa kecilin. Oh iya ya kok iya. Waduh, Makane. Kalau ngomong TF baterai. Iya. TF baterai itu duduk baterai. Apa lu? Tanah, OVO, RI, Tanah iso di TF. BCA. Oh, BCA. Lho. Lho, iso di TF apa duweke sing di TF? Yo sembarang kena. Barang kene. Iki iso aku mau
niru di tok lho. Ya, tok-tok iku. Yo, cara membagikan baterai HP. Yo. Jarine ku ngene mlebu. HP-ne loro mlebu. Drop. Wis. Sitoke HP, sitoke cas dilebokno. Oh, ngono. Iya. Cek gak ono. Aku Terus? makane gawe HP ngene. Kon iku goblok. Lapo? Cek sampe HP ku beda. Lho, gak apa-apa sih, bukan ngene sih engko. Ndek. Lho iki HP ne. Dilebokno nang romu. Oh, Ya ngono pinter. gak mlebu yo. Oh iki biasanya nek mlebu ono lampuwe. Lampu disco nang kene. Gak cocok ngene aku rere. Ndek konco kayak ngene. Wis. Ya terus yo api? Sida seperak gak? Ya situ. Bateraimu piro jare wis di TF? Pitu. Sik wado iki. Ngenteni Bateraiku piro delon? sik wake iki. Piro? Iki 880. 880 susuk 100. Iya, susuk 200. Susuk 20. Wis ah. Wis, Ini kare 8. Apa titik 2%. Krik. Gak nutut iki percuma, tutuk kono lho, tutuk rapatan Terus aku sparring kaya apa? kaya apa? Ya wis. Ceng, aku lho mari di impeni mbakku. Ya apa modele mbakmu iku? Ya engko aku iso nerawang iki. Pinter. Ya apa? Duh, ndelok bentuke ndase kotak lonjong. Nek lonjong gak iso. Aduh, lapa cuk? Lapa kan luwe? Luwe. Mangan apa? Sembarang. Aduh. Ojo muga-muga, Mbak. Dijor sih. Nah, si santai. Takoni, Mbak. Apa? Ndas CPN warna apa? Sembarang. Oh, sembayang. Sembarang. Oh, sandale warna apa, Mbak? Ngaco. Timang tak pateni gelem, Mbak. Oh, ya, Mbak. Tak pateni gelem aku, Mbak. Loh, Kak. Aku Sik, Mbak. Apa? Sik. Ben iki jin apa setan apa ya apa, Mbak? Tuyul. Oh, tuyul. Yo. Bentuk ndas CPN apa, Mbak? Tak terawang. Oh, gondol. Oh, motoe loro ya, Mbak. Kakak. Oh, piro? Dajel. Oh, dadi. Sadar, Mbak. Apa ngomong lagi nih? Karo sih kon ngomong koyo apa? Lho lapo? Koyo. Oh, ya tak kira lapo, makanya aku langsung gini. Wis, Mbak, juanane, Mbak. Cuma tak pateni amat. Masa ngono? Pateni. Yo corek aku Ya, kancamu. Makane ya aku ngomong ngono ya, Mbak. Walah paling iku, Ceng. Dikon mbakku nyekar ya. Oh iya, soalnya kon mau kon jaremu, Mbak. Kon Di peni iya. Iya, nyekar. Iki Oh, wayah siap, nyekar. Mang. Encene. Saiki masuk. Yo, apa katene kon Kancanan aku yo wedi aku. Iya, kancane dimangane kon kok kesurupan gak ngewangi. Selamat aku mang. Ono ilmu di tangan ini, metu ini. Cas. Langsung tak joko ngene. Oh iya. Lop. Iya. Masuk menit lap. Iya, ono lampune menyiner. Sret. Buset ngono. Wis, ayo wis nyekar Bayut. Bayut, Ya, kon di Bayut ah. lho Bayutmu jaremu kon ngewangi. Oh iya, ae sih. Si ngapalno wacane apa ae. Apa Anas, apa-apa. Iki lho, wacane. Apa? Jarine Gus ya. Agus. Kudu. Apa lo? Gus, yo Gus iki sing biasa ceramah ini aku kan. Oh, Gus. Ya, Ya. kayak ngene lho, kayak Gus. Ya. Kayak Gus Agus ya. Ya. Wis kok ngono iku. Aku wis ayo kesuwen. Wis yo dimana ngrungokno ceramah. Ayo. Ini. Wis mari nduk rapot ucup. Ucup pinter yo ne. Rapote nilai 100 ya, sopan nggak boleh. Terus tong yo merdeka. Pinter kan cup iki sing tak bang-bangane iki lho. Nilai piro? 100, ndukure 100, 200, ndukure maneh 200, 300. Iya, sakmono. Make. Pinter. Lah iya. Si apa wali murid siswa iya keliru. Ibu-ibu nang sekolahane ucapmu tambah RSD itu bro mobil BMKG gue itu bro
Duar. Cara utup itu gak terima pateni sing nyopir. Nyopir gak tegas, nyopir kok aku lho. Ono nose nyopir gak tegas plas ngono. Kok aku ngene tak duduk nutup ae. Arek anyar yo paling. Cara arek lawas yo enak. Arek anyar yo gak apa-apa. Kate minta rem keliru kas. Lol. Kok melok maju. Sik. Duduk nutup ae wis. Jelas seneng hari ini. Aduh. Tapi lek dijaluki hadiah apa yo? Wis tak golek-golekno duwe wis. Pokoknya leo coba apik. Gawe banggae Pak D. Prestasimu kudu nyenengno Pak D, Cup. Wis tutuk omar rek. Lah wego aku mari dijak koncoe bapak koncoe ucep ngono lho. Iki tas ngene waduh. Isine apa ya? Isine akeh iki. Oh, bukan Bu. Isine kan apa boy? Nan yo kangen aku. Wis nilai api Cek aku iki nggae hadiah surprise. Oh, nggih Cak Kamil. Loh, tanggoku rek. Cup. Oh, ini tak nenten ya. Apa sih manggil-manggil Pak? Nilai ucup bagus. Dos, tenang aja, Cup. Bang Cup, aja. minta sesuatu. Yo, wis aman iku sing tak pikir-pikir ket membengi sampe kasuk turu. Bang rahasia ini. Pak. Aku nggawa Dan oro ya. mimpi waktu malam sampai sekarang itu masih mimpi itu. Aman wis tenang ae. Oro, among kok rapotmu ya. Ditakoki wong. Bangga. Ditakoki wong. Lho, Bagong rek. Nggawa rapote ponakane. Bangga pasti. Piro iku le? Bangga Pak D. Si ala. Piro nilai tak dudukno Cup ya. Tak dudukno ngene. Cak, delok Lu. Gendeng Gong, masuk Gong. Kon ngoni arek. Jos Gong. Waduh, gak tahu. Duh. Sinau. Oh, tak kaisa kon. No aku Mana bang sesuatunya? sik engko ae. Aku ono ya lah tenang ae. Wis tak iku-ikuno. Tenang, gampang. Pak D. Ndok wis kon. Sesuatu pokoknya Kok dia Lamborghini Mercy. pokoknya dia itu Wis, bisa cocok aja. jalan tanpa Sepeda pakai ontel. kaki, tanpa pakai kaki. Sepeda listrik. Nggak tahu, tebak. Apa? Besok mancal, kok mancal lagu dhewe. Remote. Wis pikir. Aku ono tenang ae wis. Ambilin. Hah? Ambilin. Gampang, tenang. Sekon ku apa jarak aku, Cup? Ucup ini mau Tenang. sombong ke teman-teman Ucup. Yo, cok ngono, gak oleh. Coba tuh ada ambilin. Gak oleh yo, kata kayak dia gak ngurus, kata tuh kok no. Udah, Ucup. Nanti kalau ulangan tak gambarin nggak jelas gitu. Duh, ya wis kon tak tokno teko kakak. Yo. Deal. Kak itu. Oh, cok. Kon niku gak perlu sobat lah kancamu. Wis salah. Sombong itu nggak apa-apa. Gak oleh, keliru. Ambil. Jupe, entar. Tak tunggu di sini. Yo, kon ransel Pak D yo. Jenenge mandiri. Pak D mandiri kecil. Hitungan kelima kalau nggak Yo. datang, Sik. 1, 2, 3. Lu ternyata apa Ucup bagus ya. 4, kalau hitungan kelima nggak datang akan hangus. Yang Ucup akan ulangannya nggak niat. 5,5. 5 lebih berapa ya nanya sepapat. Untung aja waktu udah datang. Net not. Apa-apaan Ya iki dolinane. ini nggak mau kedua kalinya dapat hadiah yang nggak mau Ucup. Aku iki kon niku wis Ucup itu maunya sepeda. revel kon ngucup Pak D ben aku Maunya lah wis. sepeda, maunya sepeda. Nggak Aku wis tau mau. kono Nggak sepeda ontel. nggak mau, maunya sepeda. Aduh. Ngene iki lho, lek duwe utup iki. Bener api-api nilai. Tapi yang ngono. Tapi maunya sepeda. Ya dia sak decanyet. Sepeda Pak D. Kon gak bersyukur blas ngono cup.
tak tanya balik, Pak D nggak bersuka untuk dapat nilai gini. Iya yo, andap yang ngono. Nanti kalau udah lulus SMA, Kau oleh ngono. kalau udah lulus SMA, untuk kuliah, habis kuliah banyak kerjaan yang mau. aku gak lek kuliah Ucup sih. maunya jadi Pak Lu. Ya, lurah. Yo gak apa-apa lurah, bayarannya akeh. Loh, tapi kok Pak Lu itu kok gak banyak uang? Iya yo hanya. Korupsi iku, wah gendeng iku, wis biasa Berarti- carno. Pak Lu itu macam-macam, Pak D. Iya, wis salah iki ku wis kawin dolen. Gak mau maunya sepeda. Kon udah diarep sing bersyukur. Maunya Cok koyo sepeda. kanca-kancamu aja nuruti gengsi. Kayak tadi waktu di dapur Eh. tuh kan ada ini. Tanya Yo. ini tuh punyanya siapa mau jangan Ngene lho, Cup. Kon ku arek sing bersyukur aja nuruti gengsi kon iku. Kon lho males Pak Del iso ta. Pak Del wis bangga nilaimu apik. Wis jalukan Cup, sak decaknya Cup. Sopo gati aduh, Pak Del wis melarat. Yo, melarat gak ada apa-apa wis dulur-dulur iki kan sing rene wis wingi Pak Del awake greges tambah mbok gudong ngene. Njok-njok temen susu aku kono apa hari iki yo? Apa? Kono apa? Oh, tukono motor remote wis kawin numpak ono kono wis. Arep ngono turuti kan cocok. lihat nilainya Ucup bagus-bagus. Pasti Ucup habis lulus SMA, habis lulus SMA itu lulus S1, S2, jadi dokter pasti Ucup kerja di sini langsung diterima, kerja di pilot langsung diterima Pak D. Pak D itu bersyukur, nggak apa-apa wes Ucup belajar bersyukur meskipun situasi ini. Makasih ya Pak D, Ucup coba. Tin. Anak ya. Iya. Enak Pak Tahu, D tahu, Najib. ternyata. Stop. Pak D Ada tak mobil motor lewat. Sudah. Oh, Pak D. Ujuk buatin SIM C Pak D. Muhammad lho. Ati lapon simce. Ini tuh biar gak Mentes, ketilang. Biar gak ketilang. Ketilang. Iya. Sim apa ya? SIM A. SIM B. SIM C. Ada lagi SIM D. Iya. Disabilitas. Sim C ku apa pilot? Oh iki apa? Sepeda. Super kelinci. Sepeda motor Pak Apa D. super kelinci, Cuk? Coba aku Ucup tes itu mau belajar SIM A. Cek. Trek. Waduh. Kon nyopir ngene kon. Ngeliatin nah, Ayo kon. ngeliatin ini lo bisa lo. Iya, Imbang. teh ya iso Ucup maunya SIM titik bisa nyopir pesawat. pesawat. Lho aku yo iso kon pesawat nyopir apa kon? Ini Pilot. lho. Dipetek, Loh. petek. Lo apa bedanya sama ini gini-gini doang? Betul, keliru Loh, Lek. kalau nggak satelit maunya Ucup. Cuk lelek cita-cita yo cak tukur-tukur. Loh. Cita-cita iku ya. Lo Ucup itu Kau maunya S1, habis S1 Hei. S2, habis S2 itu jadi dokter. Keliru kon, Pak Debian Nggak mau maunya jadi dokter. Pak Debian cita-cita ngene. Lo makanya Pak D nggak punya Belum tentu kon. cita-cita. Lu dikandani gubun ngluyur ae kon. Tak kena mat kon, Nduk. Ya tunggu. Mar kok. Tunggu mobil lewat. Yo, entar si Pak Debian cita-cita yo ngene. Belum tentu kon dadi pilot. Loh. Kerja itu apa adanya. Tentu kalau kita itu kalau niat Yo, niat. sekolahnya pintar dan sekolah tinggi. Yo. Pada ada uang nggak kalau Ucup kuliah Ano. S1, Terus ya S2 apa? gitu. Ngedol omah iki manggon nandi. Nggak apa-apa pasti. Tower iku wis ono sing duwe iki ya. Kalau ini dijual ada gantinya pasti Pak D. Ucup kalau nggak jadi orang gila itu dapat uang banyak. gendeng kon. Loh, Kon ku wis wah kuliah. gila, wah gila kan lagi gila. Entar Pak di ngomong, coba sosol kon. Saat kursi kon Iya, Apa? Kon dadi wong gendeng maro ngono nyauk duwe. Kon Ya, wis Ya itu sekolah tujuannya untuk sekolah tinggi itu mengajarkan kita untuk menyatu dengan alam. gendeng nom kon Cuk. Gendeng nom temen. Gila itu dapat uang, dapat kayak Pak D gini. Dapat uang apa enggak? Kak. Ini enak Pak D, makasih ya Pak D. Makasih. Iya Cuk. Ayo nangis. Aku seneng Kak, karena lek sedih ku
nilai ucup elek. Ngono lho, wis tak nang jero belet ngising. Ya udah Ucup tak mainan di sini. No wis karepmu wis tak mlebu ngising. Enak ya ternyata main kayak gini. Bisa kayak gini-gini. Loh. Gimana ini? Harus apa enggak ya? Tapi Ucup asik ya, tapi sendiri tapi nggak ada temannya. Mana semua ya? Kayak Bintang, Jojo, siapa lagi? Unyil, Otong, Elang, di mana ya? Sekarang ya, tinggal Ucup aja di sini. Kok lama? Dia apakah udah lupa sama Ucup? Padahal Ucup kalau di sekolah itu pintar loh. Ucup. Ini kan teman-temanku semua. Hah? Dosa boleh enak bisa kayak gitu. Aku gini aja nggak bisa. Kon gak oleh ngomong ngono, Cuk. Aku yang mbak Bintang sepeda ontelan kon. Lihat sepedamu bagus, sepedaku aja kayak gini. Loh, iki gak oleh. Polisi. Gak oleh nggak sepeda kok ngene. Loh, ini kok Ditilang gak lo? polisi. Ini Kan kok iki anak polisi. Oh iya baik ingat kalau sambo anaknya polisi. Aku bilang Pak Deko aja beli kayak gini. Ini dijual. Kayak nanti kamu ditilang. Nggak apa-apa. Iki lho, larang lho. Hilang itu bayar denda. Tapi lo dendane lo gak murah. Berapa? Bu. Miliaran. Ya udah, lebih baik gak usah dibayar dendanya, beli sepeda lagi. Ini tambah larang sepeda. Angus uang. Loh, lihatin. Ini tuh ya, satu sepeda itu 1 juta. Kalau dendanya 1 miliar, berarti gak usah dibayar dendanya, beli 1 miliar dapat sepeda itu 1 jutaan sepeda. Tapi mending tuku mobil. Enak. Kamu pakai ini loh gak apa-apa. Lihatin kamu ya nanti balapan nanti ke gini. Aku kalah iya ya kayak dulu. Ada temannya, aku punya sepeda semua temanku kayak Unyil, Otong itu punya sepeda semua. Apa-apa sih, kabeh ku biasanya padha, Cuk. Di gonceng. Wis ayo main, Cuk. Ya tapi jangan ditinggal ya. Bentar. Aku mau nyetir. Loh dia nggak bisa dah. Gak bisa. Loh kamu kok jam aja sih Bu? Ayo main kemana? Di sana. 1, 2, 3. Tuh, keceng nanti sih. Tang turu kok. Kak awono lho, panjat kelakuan aja nare. Mau apa sih? Lu rambut depan teleponmu. Tuh. Masa aku oleh bel direk tekan lure. Gak mungkin wong lurah kayak ngono kok. Tidak ngacak-ngacak no PLT. Paling duit PLT dikesak dhewe ambek wong. Lah wong duit wingi dikon bayar sunate kewo Ucup ae. Kalau bayar RB. Nyoro-nyoro ya iku rara. Ini janjian nang ngarep kemetu lah apa wae. Penyakit ini. Cek suwe ini sibuk lagi. Kayak janjian lho, suwe ini. Telepon rai-rai, oh hari kok ngtangi turu. Yame turu ibu-ibu lho. Kene ono sakas, mosok yo gak masak, gak blonjo. Ana dipangani opo yo, busri iki. Pangani suket-suket ngarep iki. Ngawur. Keceng, mangkane awak gak lemu-lemu iki. Tuh cek suwe ini sih. Lah bu, orang kini sebenarnya. Aduh, jangan dikit mau berarti rek. Pada waktu hari ini sangar. Jangan, bukan uang, kudoya. Suwe ini sih, ya Allah.
Minta pangan rek. Demen kon. Opo Bu Sri? Ngono dipangan demenan kon. Bar tarik ae. Cantol. Ya, mau lu lapis ya. Ayo. Telepon barang gue. RW lu. Metu. RW metu. Terus Aku anak koncoe. Pan hubungannya mbak aku apa? banyu kate tajak kerja. Gak kerja, lapo gak kerja. Cop-copan gawe pean. Coba apa? Stala. Walah, Kan tadi aspes. asisten. Yo, asistenku. Asisten ngono Dalam Kak. aku. Soro lek ngomong ayo sih. Nah, yo asisten. Yo. Asisten apa? Stala kerja kok melok aku. Kerja apa sih? Stala gede kok iki. Penting Ayo. banget dah. Penting banget. Ayo melok. Saiki. Iya sih. Aku pengen ku tahun ngarep. Lah apa janjian saiki? Ngomong aja ndangmu. Yo. Aku tebakong ah. Sing talau nu gudang-gudang ae. Sopo? Aku tebakong. Pun ngomong proyekan gua apa? Sik talan. Tebakong sik iku dipateni iku ne. Terus Mati sing edan. bagong. Baru lare ada siapa? Gak apa-apa. Oh, kak bobo. Asal ngene yo busatok lan raine ini. Talah gak apa-apa yo. Temen yo, Yo, pengen nang jawab yo. yo wis ah. Oh, Yo. ngene lurah. Iki Bu Sri. Duduk ika. Kudu iki. Sing iki lho. Iki lho. Blok Ini lho. Ya Ci. Yo, ayo mayo. Mesti tunggu. Aku udah. Kita Mantap kon sih. kita lah sih. Lalu Ayo. Cepetan ale. Ayo. Waduh. Kok mati lampu, Rek? Tuh. Awas. Aduh. Sopo wis nyeklekno yo, maya sih delok terus sih. Iya, Rek. Iku sing murup abang-abang ping-ping siji loro. Aduh, sopo sing mateni iki? Musik lampu mati. Tak metu sih. Waduh, gak beres sih. Loh, wis sakali tok ah. Iki murup. Iku murup. Iku tambah karaokean. Aduh, gak beres sih. Bukan. Woi, meterane mati. Oh, pancene pantesan. Sopo yo wani-wani? Mene tak pasangan kamera aku iya wis. Ngene. HP ini ya. Ngene. Kayak ono sing iku nomane maya tapi aku apa nopo goblok banget. Ngomong dhewe. Gak apa-apa wis. Wis urip sik pancet. Wis tak ngicip maneh aku sopo kira-kira ya? Maya sopo yo? Tanganku sih gede-gede nih wis tak gobolane wis iya itu. Urus aku kok mesu sih. Katanya gak oleh mesu. Amin. Aku metu Bu Sri. iya, aku metu ya. Aku metu Bu Sri. Tapi Iya Bu Sri. lurai goblok kayaknya. Kan Oh, Bu Sri mbokne Anton kok. Oh, oke ngucip enak-enak super win. Mbak ceklek no wak kipeng dasnya Mas. Lah Bu Sri. Lapo nopo. anu Boy iki. ini dia. Hah? Kabung aku. Kak, Mari lapo kok ana lurah kon. Lho, aku lurah. iki lurai. Iya. Terus ngomong nak sapa? Siapa? Nak RW. RW iki soranku. Wani opo arek iku? Iya. Terus yang ngelapor nak sapa ya? Bapak wis kayak meneng-meneng. Ah, meneng-meneng. Sapa sing mari nyeklekno lampu ku ha? Ngomong kabeh timbang tak laporno lurah. Lho, aku lurah kok. Iya, keliru. Sapa? Hah? Ngomong.
Iki mau kong, sumpah. Aku mau lu kan ya. Apa sih? Percaya aku. Aku nang tip wis tadi 10 juta ya, Mbok. Iki mau ketok ngintip ngene. Dino cetek. Ngene. Melayu, melayu. Ya aku melayu sih. Ngono. Nah. Sumpah. Ana gak gelem kumpul kon yang ngene iki mau sinam berpikir tinggi. Sekena. Aja kok. Masuk wedok tak iya wae. Iya iki, Kong. Aku mau lah sini lewat ngene ya golek RW. Set RW gak anu rek. Alasan Anu ngono iku. Sosis pas. Ini tanang. Oh. Ana ndene. nanti. Nak proyek ah. Proyek apa iki? Salahnya di aspal. Aku lek aku. Yo. Beron tapi beron. Lah apa? Ya susah. Di aspal. Keserimpet ngono. Keserimpet. Ayo tak tulungi delok lho. Oh, begini. Lah, Bon, sana kene, Bon. Ya ngene iki sing tak ngenteni wong nyekar kok apa ditakoki. Yo engko ngenteni wong mlebu pokoke bayar nak kene. Oleh akeh ngono iku, Bon. Oleh akeh Ora tak merinding mesti nek ngene-ngene iki. Gak apa-apa ya ngene iki jenenge kuburan nek kuburan Padang apa. Kon enak kok kau mimpi apa kon enak jono jojo nak ama. Aku Gak, ora. pian. Iki tak seleng kopi ya kon. Wah, Ya kok. cocok putih-putih. Wis, Lungsit ngene kok pian. papa. Bon. Iki sih wong biyen zamanku NU. Bon. Napa? Kayak kopi yang nyau tambah kelingan biyen. Napa mbiyenmu? Selawatan ah. Wis. Ngepang. Selatan kok bengi ngene iki wae dron. Wae Kono cok ditoteng. Yo. lagi. Goblok. Goblok ngono. Iki bayare piroan? Olah ya kuduan yo. Yo disebut nongko delok Apung jojo dikei dah. gak bapak nak omah bapak iku. Apung gak usah yo. Gak usah sepeda karo wong kene sing cara kok. Yo sama Cik. Ayo wis. Loh, kemana? Apa iku? Mana? Ono maesan mun. Iku Ya iku yo iku didol pisane wis ya engko. iku polosan ning ancen disakno kene paling Iya, akeh. Depak Yo. yo. Ayo wis. Dijogok piro ngono. Bakne wong gak jeneng kok dipasang nak kono dhewe ya. Dipasang wong ya. Sip yo. Iya, oi. Engko lek dijenengi kok ya jenengi kene pisan. Ya wis jenenge Tambah nambang kok tambah larang. jenengi Wis yo. Iki lho. Iki dah. Yo, wis dadi, Bos. Bayar larang ta murah. Hotel yuk. Ngene iki. Lu warang iki. Sik iku pasir kon rene ayo cepetan. Oh, mandornya. Mandor. Lho les wis dilewati wisan. Iya. Oh, enak ya nglenyer ya. Tes ready. Asli iki. Tes ready. Ayo papi goren ayo. Kerja. Iya, Kerja apa semua. cerita dilanjutno apa? Papenge dibuat ta didol ta. Gajekno ta. Yo mbok yo apa? Mbok bangun maneh. Bangun maneh. Nanti gawe paping maneh nek kono. Gatel sih Oma. gawe pas pala nih. Lah, Iki kok dibongkar maneh jare. Lho. Gawe maneh. Ini duitmu akeh dekmu. Ya opo. Saking aku meneng-meneng iki. Ngene ide kuburan kayaknya garang. Dene kemis iki teh. Lho, sapa gak arek lur nang kono? Siapa? Lho, deloken ku lho. rencang. Duh. Kok gak direken. Yo, Parane bek ono Yo, apa? Nah, Di kuburane. wis wayahe nyekar gini iki. Iya ya. Nang ndi kuburane? Aku ono dhewe aku. Kuburane Oh, astagfirullahaladzim. apa kok ngono iki? Kau oleh dituti. Oh, kau lah. Kau oleh. Tak kunci sikil tanganku. Wis tuku kembang akon. Guru, Gak usah wis. Nek didungani to ae. dengan itu. Ya wis. Nah, pertama Pecah. Lah apa kok lagi ini? Lho yo jogo sih. Ya kon sing lapo nang kene. Nyekar. Nyekar ah kali. Lho, sik. Apa dak? Kono. Kono gajang nang. Lapo? Nek kene iki Joko kene ambek iki. Kok lek selutar-seludur ae. Lapor aku sik. Nah terus apa? Ini berarti Wijo. Siap, saya mau nyekar, Bos. Ngono kurang masuk. Lapo terusan mana bayar? Kon lagi kan gak nyekar sih ya. Ya. Sakjane kon mlebu nyekar iki, kon kudu bayar sik nak aku. Nah, Piro? kon jabe nyekar sapa nak kene? Baku. Bamu mati. Kan pirang tahun? Yo. Terang tahun yo. Ayo.
Kon apa, Jeng? Aku bayi. Nyekar aku. Aku bayi. Ket 1974. Jumpat. Iya. Oh. Jumpat. Sak tahun ini 10.000. Itu kan beri. Aku kan sekolah TK. 250. 200. 200. Ya wis 200. 200. Berarti kon 1.900 bro. 74. 74. Nah, ya iku kon kok bayar aku 200 nak. Sisi, akan nakari. Kenapa nak gini, Jeng? Ini lo nyekar. Kar siri ya, Mon. Gua nyekar beco, beco. Maya, Cok. Ayo, Maya. Berarti kan Bayut. Bayut. Yo, bayu. Mbak Mon bagi turu bareng lah Ayhar. Yo. Tur-turuan. Iya. 200. 200 yo. Ya. 200. Berarti piro? 200. Ngene gimana? Kali kon sing ngecak. Lanjut. 200 ya 200 sih. Lah iya 200 kok. Are lu. PO iya, sekolah ibu. Sekolah kan diajarin matematika yo Nyekar ae nih. saiki. Apa? Yo. Kau langsung nyekar. Dadi Ayo langsung mana? Mana yang kita bilang? Ah, coba kecekan kon. Wes. Wis lumayan yo. Oleh 200 Yan, Bu. pertama ya. Ya po, Bu Andri ya. Ler ono ngarep lho ya. Lek 200 Iya. lek ono aku 150 ngono wis. Tak kebrokno lagi nih bisa jeko berpisan wis kon. Gobrot TV kono. Karo kolare. Sepi ya. Iya. Kan mana ya kira? Wis kabeh sur be. Ya iya. Bon kan wong-wong blas ngene iki Ya iya. opo? Tuh sepi. Duh. Siapa iku? Yo, Lah apa sih kalau mau cekel? siapa iku lu waduh. Lu. Jakwane. Lu cakon cilik dhewe lu ra. Yo cilik dhewe kok gak ada awak godo. Ya wis. Oh, ya wis kayak kita banget. Waduh. Lu. Waduh. Saya boleh ngene. Mana bilang ini? Kan, lo gosek lo. Raimu. Mana bilang ini? Mau ke rumah kan gosek. Gosek. Lu gosek. Ayo nyeker. Lo. Kon ndak jadi anda minta. Kalau kau sudah seludur, masih kon tak dua ya kau masih kon urut sudah seludur. Kon di atas sana santuna. Cek, metu tu kau tak mbok, metu. Ngene yo, tak ada Kata kau, yo tangan. Nyekar. Di Jose ro ya Oh, kak. jadi Kak, biasa untuk kau. Preman iki. Fotomu aget anakmu nyekar kon. Merinding aku cuk. Kon jangan. Kon aja nangis. Anakku lapar nang kono. Lah iku sih nangis nang. Nah, nyekar. Anak wis bayar lek iki. Kau lemel busi. Aku sih nangis. Hah? Iku sih arek nyekar. Ya nangis temen. Kon ayo wes. Sopo iki? Ayo nyekar bareng. Yasin beng telu. Kau apa ceng nih ceng? Nyekar siapa? Karo. Ku karo ya apa sih? Iya. Loh, iya. Lah aku lapar nangis. Iya nangis. Ini aku yang melu. Sik. Kon ngene iki nangis sapa? Salah arek kon. Karo. Ya salah yo. Ya apa aku nyekar. Lah teringan iki apa lho? Karo. Ini tak wacana Yasin peng telu. Aku masih kenas. Woi, balik. Timbangannya wong itangi lho ya. Cuk. Ini Mas Jiko cilik-cilik lho. Saya kira ngomong apa Yen? Jawab. Kalau ngomong apa? Apa sih berapa sih beri? Ono bisnis ta? Ada kali karena selain bisnis sus kak bisnis boleh teh. Apa sih beri? Ada bisnis ta? Bisnis. Ya bisnis. Cok ya. Wis salah. Lain mulu jumpa cokang mulu. Kayak sih. Kak kok lho, ae ngene Kamu akan salah cok. cok. Lu lapo iku lho. Pecol soal penean. Oh. Ya pecol. Lho. Si. Ayo. Nah kene iki Nyekar.
Ah, tak nyekar. Negi Ayo, ayo, ayo. Lah ya kalau ngadep ini ngomong. Jangan lupa Like, comment, share, and Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.